Lek pencak silat lek pun tingkate porprov napa ngoten juga? Sami wingi kan silat kiri kan oleh masih tok. Angsal bonus juga. Oleh bonus oleh 30 juta. Ini sarjek akeh. Oke. Oh, berarti iki dijupi iki gak apa ya? Gak apa-apa. Kabeh bejuki ra masalah. Lek doyan. Doyan. Ini karena sering merantau di kota. Makanya daging-daging di sini makan yang super aneh iki. Cilik free. Iyong tapi enak iki. Nah, ini. Aku ngene tetes dulu tok lho, kudu-kudu lek kene. Alam gak tangan. Wes, iki sampai tok Kucu itu. Kucu tok. Kurang mundur. Oh, sampean mari mbok godhog, umup bener. Kare pluk. Oh, kuwi disate yo enak. Olahane lek ning kutha yo. Tapi iki sing masak sapa kuwi? Sabar. Ini sing masak anu apa ini masak diteri intan apa? Apa? Oh, kerang. Ya, Iki kerang intan to. ya enak wih. Udah iki bodol enak. Tapi niku sing ngajari tiyang Madura. Enak wih, bisane. Nggih. Terus padha karo Indomaret iki rumah makan. Bumbune sing ngajari tiyang Madura. Ya, enak wis iki. Ini anak-anak juara siji kabeh oleh bonus 85 juta. Niku sing ngadakne itu sinten to, Lek? Kok Porprov. kok juarane kok Porprov. Porprov. Latih dikasih duit. Ngene kan. Nek kula iki sik anakan lho. Nah wingi arek-arek mulai 15 juta kabeh, arek papat. Niku anu, gulat nggih. Bulat Porprov sak Jawa Timur. Sing rene wingi Pak Prapon ning Cilingsi. Kebutuhan 35 lolos sing diambil kan wong 30 sing disipuk 6 tok. Rene nomor 5. Jadi kon akeh. Murid jenengan niku. Tunggal sing lolos. Itu ya. Tiang pundi niku? Ini di rumah ini. Kali mati kan nih. Sing jenengan Cacat ya. sing jenengan dokne niku nganu. Tiang-tiang mriki to. Yo kene kabeh. Kasih wingi ning Porprov oleh medali kabeh 15 jutaan kabeh. Latih di oleh bonus 30.000 kan. Oh jenengan pelatih wonten papat to? Enggak. Per medali. Ini atletnya oleh 15 juta, pelatih oleh 3 juta. Nggih. Jadi wingi atletnya oleh juta, pelatih oleh 11 juta. Lek pencak silat lek pun tingkate porprov napa ngoten juga? Sami wingi kan silat kiri kan oleh masih tok. Angsal bonus juga. Oleh bonus oleh 30 juta. Oh. Rasa ya? Iya. Dia lagi iki pencak silat Madiun oleh medali emas lagi iki tahun iki. Nggih. Lah nak nggon aku ora dibatasi umur ora akeh. Nggon aku rata-rata kan umure wis di bawah 20, 21 ke atas gak main. Nggih. Aku lihat nah silatan sampai 24. Nggih. Berarti jenengan niku skalane wis provinsi nggih, Lek? Ya. Kayak kabupaten ini gak main berarti. Anu umurku. Nggih. Ya wis ora umure lewat kabeh. Iki jane tanggal 7 iki kejur Prof ning Kuban. Niku mendaftarkan diri apa seleksi to, Lek? Ya, ya undangan. Oh. Kalau Porprov kan itu kan olahraga 3 tahun sekali. Berarti kados jenengan niku wis langganan nggih. Ya langganan. Makanya diundang ngoten lho. Ini dhisik Mas oleh 30 juta. Agung Mas oleh 30 juta. Ora kene ora medali kabeh. Makanya temannya motor nyar-nyar tok. Ora kene iki. Lan ateku mulai timnas lho iki. Sing rini niku. Ya? Sing atlet niku. Iya, arek-arek kan diangkut tahun 2010 kabeh. Ini udah 15 tahun. Dari ini malah sikile loro pen-penan iki. Nggih. Pripate kasih cidok.
Sekolah ya wis gak bayar, dibayar pemerintah. Tapi lek gak duwe basic atlet lek. Ya. Terus enek ora ya harapan koyo iso ngelatih atlet. Oh nak ngelatih iso. Jadi pelatih lho lek. Iso. Ya aku mulai pon 96. Sampeyan kelas piro? Aku latihan SMP kelas 0. Aku dhisik bulat main kelas 57. 60 66. Tapi memang sampean ngejar jalur prestasi apa seneng lek? Ya aku mulai SMP sih. Emang seneng gulat? Ya sih senengnya keparan. Itu senengnya keparan sih. Ya sak keluarga aku cuma kerja kutok, adikku yang tinju. Tinju kejuar ana piala Sudirman kae sirahe. Betah. Mulai betah. Resiko lek boxing. Saya ini Tapi lek wis kelas ini ana sing gede-gede sing cilik iku colke mana? hidup malih. Iku sing gede. Gede. Tapi nak apa nak cilik ya ora apa-apa. Masa ya telek ora apa-apa. Jadi Mangane iki lho lumut. gak mendemi lek. Ya, ya sing bandeng ya telekan nak ning Kudus yang dibotok. Telek bandeng. Piye lek hukume ngono iki lek? Ya mangane kan mangan lumut. Itu pun tidak masalah mangan lumut loh. Kecuali telek nganu kan telek gak mampu, telek kan kalau sayur. Kemarin kata-kata telek itu memang apa? Jijik tapi kan didelok telek kan. Nggih. Tapi nyatanya telek kiong mangane sampean pur. Lah kok lek di Kiong ngising ning di. Lah kok lek ada sing melintir, lah ke sapi panganane suket gitu. Ribet lek. Ya beda. Kan telek kan mampu. Nek telek ra mampu lho. Tapi gak mampu gak apa? Gak apa-apa. Ya delok binatang. Nah kayak jadi kawan-kawan sing anu kan sing telek sing anu kan enggak masalah telek ikan itu. Telek sing bermanfaat ya enek lho. Nah, binatang yang di laut itu ya halal semua. Coba bayangkan yang di laut itu halal. Hiu? Halal betul. Hiu lak panganane daging lek. Siripnya. Oh. Saiki wong sing golek pembersih kaca kuwi sampe lumayan sedina oleh seluruh oleh 150. Iki wae. Sing halal dadi haram ya akeh. Nyolong iki. Jadi ini gak lalu. Kayak dagingnya sih urung sepiro. Malah lagi mau delok nih untuk apa nih? Aku bisa ember. Dang. Sangat primitif ya kan. Tradisional. Bosok mbulek-mbulek iki klambi ya weh. Biasanya Jakarta apa-apa gerek cetek gitu ya. Yang gini. Sangat penuh perjuangan. Ini teleknya harus kita singkirkan ya. Aduh. Jane lek jare Pak Lek teleke pisan ra apa-apa jan. Tapi mari telek ndok. Mari ora ndok ya sing abang iki to. Sini, Nang. Sini. Kita buat bumbu rica-ricanya, saudara. Katakan aku. Di kampung apa-apa garing ngolah ya. Kok lampune iso lho sing gede. Ini bumbu rica-ricanya nanti kita bikin super pedas ya. Karena cabenya kita bikin setengah kilo. Biasanya gak usah gede-gede ya apa tuh jane.
Nanti kita akan campurkan ini guys. Ahai, ahai, ahai. Sudah hampir jadi saudara. Saatnya kita makan hasil alam kita ya. Jadi ini bekicot lah. Mari kan wis prosesi bekicot. Keong ya dulu ya. Keongnya ngambil sendiri dari empang. Bumbu rica-rica, nasi hasil sawah sendiri. Kita langsung makan hasil kekayaan alam kampung kita ya. Menurutku karena saya juga pecinta bekicot, nggak jauh beda loh, nggak jauh beda sama bekicot, tapi rada enak iki. Menurutku loh ya, kan pendapat orang kan beda-beda, tapi rada enak iki. Apa karena lagi lapar aja ya? Mantap lor. Oke, sekian video dari Bima NF. Pokoknya dalam 1 minggu ke depan ini Bima NF akan mengupload video-video keseharian Bima NF di Madiun. Dan jangan lupa subscribe channel YouTube Bima NF dan ikutin terus vlog-vlog Bima NF. Matur suwun.